Oke guys, bawa payung ki Mbak Isma mau beli kara bubuk. Ngenteni terang kok ya sok apaan ki gerimis. Gerimisnya rintik-rintik ke. Sambil aja. Batanem. Apa belanja? Kita pada panen guys, mari kita ajak jalan-jalan ben erok kono ki kidul jenenge. Parini do. Saiki wis digek selokan seperti ini guys, sampai teko kono ki selokannya baru. Seru ini apa nih? Gak tahu ndelok. Sampai teko kono. Lihat guys. Udah panen. Ini malii. Seperti ini. Tak ajak jalan-jalan. Nah, kayak masjid beli santan kara bubuk. Saka nek wong nek cek pagi iki cek anu guys. Sepinya kayak rela sepure ketok ki warunge tak dono ning ndi kene lho wedok mlaku cuma ngarepe masjid iki dia warungnya kene guys. Kita pulang terus untuk santan kara guys. pulang edet toh cuma gang omah iki tok. Nah iki omahe bude sing bangun desa sak Jambi guys, dikei keramik anake. Omah iki di masjid sak desa dibangun keramik. Jadi halo guys, mau beli apa guys? Ngonten guys. Terigu mau masak apa guys? Tempe. Gak daging. Tempe blenger. Oke, pada bawa payung soalnya hujan. Dibangun digekno kamar mandi sama dikei keramik sak desa Jambi guys, dibangun kabeh. Dadi omah iki kok wis keramikan ngene-ngene iki karena ya dibangunno. Gak mampu mbok kok ngeramik dhewe. Nah, iki sampai rumah toh pemirsa. Dhisik kaya apa di kei torne wis banyune rasa munggah jane sak desa Jambi apa di kei banyu piring. Oke, wes nyampe guys, sampai rumah. Iki apa? Ambil bumbu. Jangan, wes ready toh, siap bumbune jangan pe masak rendang kerbau. Ini apa ae kulkas iki? Tambah gedang ke kulkas, telo menyok. Iwak konggone Mbak Isma di ini. Saljune nyeluk nguras. Santene polo to. Engko leh. Lho, santene sik wong mateng muni santen nang jero. Santen sik. Iya leh. Yo bumbu bareng gak apa-apa. Soale bumbune Siap ya bumbune mateng, guys. Semateng ngene dadi ya, Kayak separuh kuwi wake akeh kok. Pedes banget. Iya. Iya, separuh wake. Iya. Wake sakmene kae. Jek atus.
ben mandi kok. Terus salame wis. Ini terus salame. Uduk nah, santan uduk nah tongkas. Nah, Yo. gak kurang santan iku mong tekan wong. Gak engko nyemek-nyemek engko nek anu ditambahi wis sak. Enggak, kuwi jangan pitik kuwi. Jangan kok main baju ini. Teh lho. Yo anu. Iki enak lagi. Udah ke Jakarta. Jam kok ganti pek nang. Sekolah Jakarta. Siapa? Bolong banget. Nggak aja sedang ganti situ. Aku kira ada lu atau cek watu. Iya enak. Jangan bocah sak mene lho. Nggak, kita sithik tambahi, Dok. Tambahi sithik ku lho, blas e. Kuwi lho kok kendi ae. Apa bedos-bedos. Iya. Dia lebih piro? Nek piro? Apa beras? Oh, enggak, anu goncenge. Sok mben ada kaya Iya, heeh. mbok tak kok sini. Loro apa telu? Sampen loro kok tak ben sat godhok saking tak orang gelas mangan ben kok. Kon kana loro. Ini kok tak disatno kok. Makan kacang. Ya terong. Wis, Lodeh. Gue satu nguduk pisan. satno mak antekan wis enak. Jemak-jemak. Loro patek medhok jane. Lah iku nek satak medhok enak. Engko ditutup. Kan ada tutup bedes nek padha ya. Buka Wis. ya medhok mung tak medhok tak khusus rutah. Iki jenek kulite, kulite. Iki kulite. Kulite kadhe sak mene. Wandel lho. Sakmene. Oh lho. Ya ngono kae. Kulite kebu, guys. Pulang kabeh jeneng. Cek gede. Udah deh kok watu ah. Wandel lho. Enggak mbon ndak mana. Nek iki nang Laroco. Oh. Merona, iki sampai sat engko medhok, guys. Nanti pedes asine dulu lah. Langsung nanti. Aku ini kelabang itu. Nah, kelabangnya kurang kodam. Kelabang kita, kelabang. Guys, mantap. Enggak, buang. Gas desa, waduh, terang daging sapi neh. Gas desa tumireng. Lho, untuk nenek aneh. Darong wis kemedhuk, Guys. Kayak najang tak sarapan. Tak mangan. Enggak pedes, enak. Iwak sapi neh, guys. Oh. Olah, medhuk empuk. Mau putih kemana tedas mau nah. Cipisik. Nek iku yo empuk. Tak iku piye putih sing empuk. Sarapan, guys. Halo pemirsa, kontennya urung selesai, kita rampungno ya Mbak Isma, tak ceritani guys. Kene udah naik sampai sore dan akhirnya kimang Mbak Isma keturu, Peri turu gak tangi-tangi, lagi tangi sampai jam 5 keliwat meh maghrib iki. Jadi gak sido pulang, tapi wis kabeh wis ditatani. Piye jejal? Ayo Mbak Isma sesuk gawa apa ae kaya nek doke nakar beras. Gawa beras. Digawani beras, gawa gedang. Gawa salonnya pe tak dandakno pemirsa. Ning kono sepi, tipine rusak, ape tak nggo nyanyi-nyanyi ning kono. Duwe mic tapi salone gak enek. Dibang masih gak enek ning omah. Wong ning Sumatera tak gowo pe tak dandakno rusak. Solane mlebu menjero. Doke nakar beras. Udan nih ra terang-terang sampai sore. Jadi gak iso mulih engko esuk pagi pemirsa. Iki mang lagi nyelepno selepane Rene di WA. Diwasni lak Mbak Indah. nyelep sak-sak, guys. Iki sing sampe digo mulih Mbak Isma. Ora iso ngkon nggo kabeh kok wegah aku. 15 kilo, guys. Wis awet nggo mangan. Untuk sak-sak untuk piro kira-kira Duk kuwi? 20 kilo. Kene padha panen, guys, panen walian. Iku sing dhisik kuwi. Sing malikan Urung, doke urung panen ijek ning sawah.
Urung dijipuki seminggu kas. Iki jek beras gabah sing kawak lho kae jek gabahe ditutupi kono. Gabah dhisik iki gabah walikan urung seminggu kas. Tapi sing budi iki beluken lho paling. Beluken kae udah panen. Lagi terang iki Mang Ges lho. Ku lho mangan mie ra dintekno. Dik, Padang bulan ya udah beluken. Lagi tangi. Pulang seapan, Ges? Lagi kita balik. Oh, wah ndelok TV. Bermandi bahasa mandi. Shh. Di konten kok ngowo. Turu udah ngantek ya menik guys, lagi tangi guys sampai surup guys. Sampai jam 5 punjul. Sampai jam 5 tangi Tangi ngajak mulai udan wis sampai surup kok ngajak mulai engko esuk sidane. Tapi barang-barangnya wis disiapno, kok esuk karek nggawa gedang piring. Gedang gablok rupane iki tareng ngene gedang iki, guys. Gablok iki jenenge. Enek-enek lambene ame-ame. Wis kontene tak lanjut. Bisa. Iki persiapan mau pulang. Isuk. Wis goreng gedang mateng. Gedangnya digo mentah kaboten guys, soalnya nggawa son, nggawa beras. Jadi digoreng separuh mentah. Iki berasnya terus dijahit. Iki wis nggih peyek wis mateng. Wis makarek ngadei. Peyek kacang apa? Deli gede. Terus iki beras neh, iki beras nyumake 5 kilo iki merai ya dikeki kuthuk, pitik iki lho pemirsa. Dadi ya dikeki beras iki. Iki sing iki Mbak Isma. Wah, nyebut. Awet tenggo mangan sasi. Gedang goreng. Oleh gedang goreng, guys. Gedang goreng, gedang gablok. Mantap. Iya, tak lanjut nih konten iki. Mbek toto-toto. Buahe tangi jam 3. Ketemuran pisang, ketemuran peyek, iki lempes. Mbak Isma ki mbek Peri di bengi sampai jam 12 ora turu. Peri menjeluk mangan wis. Mangan juga. Buahnya lagi mateng, masak nasi, lempes, udang pisang, peyek. Iki ning dhuwur dadi gak remet. Ndur apa beras ini? Beras terus. Oh ndumbak aman di. Iki apa tak adai awur gombal di reseki dikene kalau tas biru. Ndak mau kabeh, Bra. Ya ora. Indonesia cuci piring. Buah guyah-guyah iki Iki gedang masak telu tok kowe. Wis ngopo gak usah. Tak ampet tegur neh. Mateng gedangnya. Gedangnya padha sulo kabeh. Tegal gede jek rong tundun. Jek rong tundun mateng kabeh gedang. Ini iki gedang akeh, gak payu, guys. Gedang omah ning sawah Tegal. Ning sawah enek, ning omah enek. Iki enek. Beras. Wis. Gedang. Nggawa son, salon. Salone tak gandakno wis sambil masku. Pek-peken ndang gandakno dhewe. Tapi tak warna tasku sing tas gombal pemirsa. Aduh, gedang iki aduh. Engko aku nek nggawa ora digoreng, tak goreng ning kene wisan teko omah gak usah goreng. Soale abot. Iki gedangnya gede, roncengnya ya nete-nete ya. Tak bumbunya sak jamnya sak mene kae lho. Bagaimana? Piye? Mak iki merayu ngono kayak pitik lanang
wedok kae kutukan dadi iki yo ora gelem dikeki dhuwit dadi nek dikeki beras yes iki Mbak Isma nggo 15 kilo, mae 5 kilo, dadi nggo 20 kilo guys. Ini diselip masak segede kae karepe kan nggo kabeh isi 25 kilo. Aku yo nete nggo. Ora iso nggowo. Sok ora ketangane nenek. Nek hasil tak njaluk nek iki wong panen seminggu lagi panen lagi. Kalian panen nek panen kedua. Terus ngene. Iki buat loh. Biasa karek jahit. Ae sone salone ya wis ditata ndek bengi. Aduh pemirsa. Lho, kok ditaleni nguri. Beri sik turu. Bengi sampai jam 1 lagi turu. Oh. Kangkang. Tuh ikan mepes. Mepes iwak, guys. Ya wis menae Mbak Isma pamit ya pemirsa. Sepurane nek klera-klerune Mbak Isma kontennya selalu dilanjut. Soalnya yo anu pemirsa. Apa jenenge? Dikat-kat ya awake kesel, guys. Wis enek konten 2 aku ya ning kene wis rada penak nek ingin njaluk wifi lor omahku kene dadi gak usah golek wifi ngalor ngidul teko kidulan guys. Wis iso upload konten langsung. Ya wis ngono Mbak Isma pamit titik ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.